Ya apa kabare rek? Kepethuk maneh karo aku. Pak Darmawan, aku guru basa Jawa saka ndi? Saka SMP Negeri 39 Surabaya. Ing video dina iki aku bakal ngandharake materi ngenani wawancara. Nanging sadurunge materi wawancara tak andharake ing video dina iki, sampeyan kabeh perlu mangerteni sing sepisan, yaiku ngenani kompetensi inti. Sing loro yaiku ngenani kompetensi dasar. Dene sing telu yaiku ngenani indikator. Sabanjure yaiku ngenani ancase wawancara utawa tujuan saka wawancara. Luwih cangkepe, ayo disimak gatekno ing video dina iki. Oke? Langsung bae. Saiki awakmu bakal tak wani ngerti. Kira-kira apa tegese wawancara? Ning tak kira awakmu wis umume ngerti. Apa iku wawancara? Wawancara yaiku sawijining kegiatan sing ditindakake dening pewawancara marang sawijining narasumber. Dene ancas utawa tujuane kanggo wawancara yaiku kanggo golek informasi utawa kabar. Tuladhane sawijining wartawan golek kabar ing sawijining kedadian tertentu. Tuladhane ana kedadian ing Surabaya, ana kedadian dadi kutha industri, kutha sing maju lan sakuturute. Ana maneh siswa ngadani panliten amarga entuk tugas saka Bapak Ibu guru, tugas saperlu wawancara. Iku tujuane kanggo sawijining wawancara. Nanging awakmu kudu luwih ngerti ana bab-bab sing luwih penting apa wae sing kudu kok siapake sajroning nglakoni wawancara iku mau. Kurang luwih ning kene bakal tak andharake ana 7 perangan. Sing angka 1 yaiku kudu nempake tujuan utawa ancase wawancara iku kanggo apa ning endi kudu ditempake. Tujuanmu kudu cetha. Dene sing loro yaiku nempake topik lan tema sing selaras utawa sing cundhuk karo kedadian sing ana nalika awakmu ngadani wawancara iku. Dene sing telu supaya wawancara bisa luwih trep, awakmu kudu gawe daftar pitakonan sing rinci adhedhasar 5W 1H utawa 1H basa Jawane 1H. Ya. Dadi wawancara kudu cetha. Ya, sing kok takokne apa wae kudu cetha. Adhedhasar 5W 1H. Apa wae iku? Apa, sapa, ning endi, ngopo, lan kepiye. Ya, iku sing kudu kok eling-eling. Dene sing angka 4 yaiku kudu nemtokake papan, wektu lan panggonan kanggo nindakne wawancara. Kudu antuk pasetujon saka narasumber. Dadi ora entuk ngawur, ora entuk meksa marang si narasumber. Kudu jelas ning ndi papane, wektune kapan kudu luwih cetha. Dene sing angka 5, awakmu kudu menehi pitakonan adhedhasar pitakonan sing kok wis kok gawe.
sing wis kok rakit supaya apa tujuane? Supaya wawancaramu kuwi dadi luwih munjer, ora nglambiar teko ngendi. Jenis yang keenam, kudu nulis catatan penting. Kira-kira apa sing dingendikane dening narasumber, sing penting apa catetan, aja sampai lali. Iku penting sajroning wawancara. Terus sing mungkasan kok sing anggap itu yaiku sajroning wawancara kudu nggunakne basa sing trep, unggah-ungguh sing trep marang si narasumber. Iku sing kudu kok gatekne. Sajroning aku ngandharake apa iku struktur aku bakal ngandharake sing tak ngandharake 7 men dieling-eling. Kudu kok eling-eling ya iku mau. Terus sabanjure aku bakal ngandharake yaiku nani struktur teks wawancara. Struktur teks wawancara iku kaperang ana 3. Ana pira? Ana 3 dieling-eling. Ya, jadi intine cara strukture wong wawancara iku ana 3. Inti saka wawancara iku kaperang dadi ana 3. Sing angka 1 yaiku identifikasi. Apa tegese identifikasi? Identifikasi yaiku perangan teks kang luwih rinci utawa gambaran teks sing luwih rinci lan luwih gamblang. Dene sing angka 2 yaiku klasifikasi. Ya, klasifikasi yaiku perangan teks kang monto-monto utawa kang pilah adhedhasar kelompok utawa jenis. Dene sing angka 3, kalau sing angka pungkasan yaiku deskripsi bagian. Yaiku perangan teks kang nerangake kanthi luwih rinci. Ya, luwih rinci, luwih gamblang, luwih pilah maneh tinimbang saka definisi lan klasifikasi. Ya, jadi ana 3 mau dieling-eling. Struktur teks saka wawancara. Dari sabanjure yaiku aku bakal nerangake ngenani unsur kabasan saka wawancara. Ning ora bakal tak andharake ning video dina iki, bakal tak andharake ing video sabanjure. Ya, mula tak kira ing dina iki cukup tak andharake ngenani struktur lan apa wae piranti-piranti sing kudu kok siapne nalika arep ngadani sawijining wawancara. Muga-muga ana guna paedahe, ana manfaate lan dieling-eling. Ya sing tak terangake eling-elingan. Upama lali didelok ning YouTube Pak Darmawan. Ning aja lali lek wis ndelok YouTube ya di-like lan di-subscribe ya, aja lali di-subscribe. Dadi nek tombol abang ning ngisor iki di-subscribe, di-like karo diawahi komen utawa panyaru. Oke, aja lali. Tak kira iku tak baleni maneh. Ana kurang kowe aku njaluk pangapura, muga-muga iso ketemu ing video sabanjure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.